Halo, Halo, assalamualaikum. sahur. Iya, yes. Wis ngiri arep isa-isa kae ngempake benyu sanyu entek. Wis tak entah, wis tak empake. Jangan sahur. Wes lah. Wis lah sayang. Golek sinyal iki aku. Iya, Tak belet mau tatut. ora denger. Wis turu. Iya, besok. Maaf wingi nak awan saiki ora iso ngebel. Masalah repot yang tinggal ngepel kejajanan anak itu. Iki wae kae sing nak apa bar sahur ngetapa si bawa meteng. Bawa iku apa pupuk kae pengiri kaya ayah ngono kae. Kan kisah wis tangi dolan yayang. Aduh repot banget. Aku mampunya ke darung blek turu kekesalannya era bar terawih. Iya. Maaf nek ora telepon yo niku nek segol-gol tak telepon. Iya. Ayah yo padha bae sih punya nek ning mah resek-resek. Iya. Bojomu ning bojomu. Iya. Ono bojomu ra enak ya. Iki anseran ning langgar terus. Iya. Ya toh? Iya. Aku sahur nasi karo rendang ya. Ini kan masak rendang terus gawe ini wedang anyep. Engko nek wingi lali ra tuku gula. Yo gawe sithik turahan. Kulone ayah kok gula Jawa tak wedang. Iya. Pengunjung ning dagang kan banget yang dodolan sini. Iya. Pak juga ayah ngerti to buka statusnya kok ora. Iya. Wingi kok si jam 9 order ngeper perono-rono. Wong agen gedhe wis juga ini indah ya. Wingi tak juta. Agen gedhe kuwi nanti terkait dino wingi. Anu kendaraan, Iya, syukur. Iya. Iya, saya. Sehat. Iya, sehat. Amin. Taruh. Ya, amin. Iya. Assalamualaikum ya. Salam. Iya. Aduh. Kasar hujanan ya. Assalamualaikum. Salam. Saya sedang bekerja.